Nia, kamu kelas berapa sayang? Kelas 5. Nah, berarti bisa baca surat pendek ya? Bisa, alhamdulillah. Kamu mau tak sangoni apa enggak? Jawab, jawab sing tegas, ayo. Mau. Mau. Nah, minta berapa? Ayo, dijawab sing tegas, minta berapa? 100.000. Seratus ribu, cukup apa kurang? Hei, oh, gak ditakoi kok. Ayo, ayo, cukup apa kurang? Cukup. Cukup, karena kamu ngomong cukup, tak tambahi maneh. Nia, 200.000 cukup apa kurang? Cukup. Cukup. Nia Ramadhani, kamu pasti bisa baca surat-surat pendek ya. Tolong bacakan surat Al-Waqi'ah. Ayo. Gak apal. Ya bon, mboten apa-apa. Nia kenal kali kula mboten? Kenal sama saya mboten? Kenal. Dipake mic-nya, kenal mboten? Kenal. Siapa? Ning Umi Laila. Gampang mawon, Nia. Kamu akan dapat ini dua pertanyaan. Pertanyaan pertama, di mana asal rumah saya? Surabaya. Tepuk tangan. Pertanyaan kedua, gampang saja. Kaping telu aseh. Ing pucah cile-cile uka marang sedulur kawe pece. Kaya gak ono tenaga kang hebat. Ayo ayo sing bertenaga. Buka marang sedulur. Ayo ayo sing semangat Nia. Ayo ayo. Kaping telu asih. Ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kawe becik. Iya. Kaping papat ngamal. Sallu ala Nabi Muhammad. Cek cek. Monggo, tenang riyen sedaya, tenang riyen. Sedaya tenang rumiyin ben saged dimulai ngoten nggih. Pangapunten niki suarane kula jelas napa mboten tenggene jenengan? Kados wonten gemahe ngoten niku lho. Krasa mboten? Ha. Lho. Ngo. Eta. Bekne dikurangi operator ben suarane kula radi jelas. Amargi nek suarane ngeten صلوا على النبي محمد الدين لنا والحق لنا صلوا engkang صلوا عليه mboten jenengan sing صلوا عليه ibu-ibu monggo ayo صلوا عليه ayo صلوا عليه. Hah, ngoten nggih? Wal haqulana. Ngopo? Ayo monggo sing semangat sedaya nggih. Mboten usah diwangi ndamel mic. Ayo sing nabuh, sing genah, tabun. Ayo. Ad-dinu lana wal haqulana. Hop hop hop. Sautane ngeten. Sallu ale. Yo. Ngoten nggih? Bukan. Bukan gitu. Kok iso we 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 iku lho.
Sallu alaih, yuk. Ayo coba nggih. Ayo coba, coba. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal 'adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam lana dina wa jami'ul kawun lana wa tana. Suarane kalah karo sing sebelah kene. Jajal, meneng o, jadi tabu. Yo. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo kene, ayo Mbah. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Yo ketolong kene. Sebelah kono iki saya halu ale. Mboten napa-napa, sing penting sedoyo semangat nggih. Dalu niki semangat sedoyo nggih. Monggo ulo salam hukume sunah, jawab salam hukume wajib, mengucapkan salam hukumnya sunah, jawab salam hukume. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, aku tahu engkau kepengen gawe status. Aku ngerti jenengan kepengen gawe story, gitu? Nggih. Tapi kula imutaken bahwa jenengan tidak perlu repot-repot mengvideo kula dari awal hingga akhir. Karena apa? Wonten petugase piyambak. Jenengan nek beto HP ket awal sampai akhir sing pertama, jenengan akhire mboten fokus teng gene kula. Leres nggih? Sing kedua, nek jenengan sedoyo nyekel HP, akhire sing buri ketutupan HP-ne jenengan. Leres nggih? Monggo ayo disepakati sedoyo, mari kita ciptakan suasana pengaosan ngobrol antara diriku dan dirimu. Ngoten nggih? Jenengan nek kepengin gawe status tak paringi waktu damel mengfoto dan memvideo kula, tapi kula nyuwun tolong ngefotone sing ayu ojo pas mangap. Nggih. Ayo tak kei waktu gawe kene dhisik, ayo cepetan. Ayo cepetan. Cepetan. Pon lenggah mawon. Pon lenggah mawon. Sampun. Sampun dereng. Gak usah kene. Ayo cepetan. Gak bahaya ta? Ampun tenggene mik nggih. Niki wektale kula niki. Aja melu ngomong. Ayo monggo. Ya cepetan. Sampun dereng. Sama dereng. Derengnya cepetan. Ayo, sama dereng. Ayo, sampun dereng sampun nggih. Pun sedaya fokus tenggene kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma syaa Allah la yasrifus su'a illa Allah. Bismillahi ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma syaa Allah la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Alhamdulillah
Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai kang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tamu undangan ingkang tumut hadir sak menika. Ingkang kawula hormati Muspika Kecamatan Rembang, Bapak Camat Rembang, Bapak Handara Firdaus. Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Rembang, Bapak Danramil Rembang ingkang tumut hadir sak menika. Ingkang kawula hormati Pemerintah Desa Sumber Ngalah, Bapak Kepala Desa Bapak Fathur Rozi. Ingkang kawula hormati Ibu Kepala Desa selaku Ketua TP PKK Desa Sumber Ngalah. Pokoknya kula kepengin Sumber Ngalah. Sumber Galah. Sumber Gag. Sumber Gal. Sumber Gelagah. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Sumber Gelagah, Bapak Fathur Rozi beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Ibu Kepala Desa selaku Ketua TP PKK beserta anggota, Ibu Leo Ramadhani. Ingkang kawula hormati Ketua Badan Permusyawaratan Permusyawaratan Desa beserta anggota, Bapak Muhammad Asegaf. Ingkang kawula hormati Kepala Dusun kalian perangkat Desa Sumber Gerak Sumber Gelagah, Bapak RT, Bapak RW ingkang tumut hadir sak menika. Ingkang kawula hormati jajaran pengurus Masjid Baitur Rahman, Ketua Nadzir Masjid beserta anggota, Habib Segaf Asegaf. Ingkang kawula hormati Ketua Takmir Masjid beserta anggota, Bapak Muhammad Asegaf. Ingkang kawula hormati Ketua Panitia Peringatan Hari Besar Islam kalian pengajian umum beserta anggota, Bapak Haji Sodik. Ingkang kawula hormati remaja masjid beserta anggota, sedoyo ingkang tumut hadir Ketua Remas Mas Alwi. Ingkang kawula hormati pengurus ranting Nahdlatul Ulama Sumber Gelagah. Wah, ke temen. Ingkang kawula Ketua Tanfidiyah Ustadz Rofiq kalian Rois Syuriah Muhammad Asegaf, Bapak Muhammad Asegaf. Ingkang kawula hormati Ketua Ansor Nahdlatul Ulama, Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama, Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama, sedoyo para kiai, ustaz, tokoh-tokoh masyarakat Desa Sumber Gelagah, mahasiswa-mahasiswi KKN dari Institut Agama Islam Nahdlatul Ulama Bangil, sedoyo para banom Nahdlatul Ulama ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal, para muslimin, muslimat, ansorin, fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Terasi, Bakul Tomat. Tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jombloan jomblowati, rondo dudo perawan Joko mugi-mugi nang cepet rabi. Iki lha pom mbah-mbah melu amin. Pangapunten di sini mayoritas Jawa apa Madura? Kadose tenggene mriki kathah yang logatnya masih Madura, leres nggih? Kira-kira jenengan kalih basane kula paham napa mboten? Biasane nek wong Madura niku gak patek isok basa Jawa alus, isoke basa Jawa kok kasar ngoko. Isoke basa Jawa kasar. Nek basa Jawa kasar biasane jenengan luwih paham, ngoten nggih? Jadi kula pangapunten kula tak berusaha damel basa ngoko amargi kula nggih asale Surabaya, yang di Surabaya itu ada mayoritas juga orang Madura. Pancen wong Madura iku nang ndi nang ndi nggih? Nang kono ana wong Madura, Surabaya ana wong Madura, Pasuruan
ana wong Madure. Kok dadi Madure? Oh, Madure. Reng Madure. Kabenyaan. Lakar. King. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Iki kabeh iki sehat kabeh nggih. Kanan kula sehat. Sehat. Mriki sehat. Mriki sehat. Nah, saat ini sing paling semangat sebelah kene. Mugi-mugi sedoyo tetap pinaringan sehat kabeh. Kula yakin, saya yakin di antara segini banyaknya orang pasti ono mbo siji, mbo loro, mbo telu, asline wonge awake loro, awake gerah, jenengan awake sakit tapi saking kepengene berangkat. Saking kepengene berangkat tabarukan. Jenengan meksa kepengen hadir, mugi-mugi diparingi. Rene, Dok. Sayang, sini. Bawa lukisanmu ke atas tak sangoni. Iya, enggak apa-apa. Kalau enggak mau jangan dipaksa. Mau ngarek gak gelem kok makne. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pangapunten ibu-ibu. Kula yakin di antara jenengan ada yang sakit tapi maksa kepengen budal pengaosan, mugi-mugi jenengan angsal manfaat barokah. Mugi-mugi diparingi ilang penyakite. Sing loro-loro sirai ngelu, mugi-mugi ilang ngelune. Sing awake adem panas, mugi-mugi ilang panase. Sing loro pegelinu, mugi-mugi ilang linune. Sing loro-loro mata, mugi-mugi ilang matane. Mugi-mugi ilang loro matane. Amin Allahumma. Amin. Sing loro untu, mugi-mugi ya ilang untune. Banyak sekali nikmat Allah yang patut kita syukuri. Termasuk nikmat sehat, termasuk nikmat diberikan, masih diberikan nikmat iman lan Islam. Paling gede ne nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat. Ojo ditunda pompong durung. Halo, kulo penasaran sing hadir nang gone kene iki sak menten kathah iki urip kabeh. Sautono nggih. Ayo. Apa mau lagune? Lali. Ninggal perintah seneng maksiat. Sauti nggih. Burine at. Bakal susah donya ah. Wah, erat. Mboten napa-napa. Mula ngaji ayo semangat. Ibadah rikat maksiate. Minggat, sapa muni kumat iku? Minggat nggih. Ibadah rikat maksiate. Minggat, mugi-mugi sedoyo pinaringan saged ngelampahi perintah nebihi larangane Gusti Allah. Amin Allahumma. Salawat beserta salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya tokoh yang patut dicontoh, satu-satunya manusia yang paling berpengaruh di dunia, bahkan satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan, yakni membaca salawat. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah menyuruh kita membaca sholawat, Allah sendiri pun juga membaca Maka malulah kita sebagai hamba kalau tidak membaca sholawat. Maka kula buka acara
malam ini dengan bacaan sholawat, ngoten nggih. Sedoyo khusus sholawat niki semuanya fokus tenggene kula, khusus sholawat niki tidak usah ditabui, khusus sholawat niki mboten usah dibackingi, biarlah cuman ada suarane kula kali suarane jamaah, ngoten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing soge nggih tambah soge, sing melarat nggih tambah soge. Sing melarat nggih tambah soge, apalagi kula tingali niki calon-calon orang kaya kabeh niki. Para calon haji, calon hajah, calon jenazah. Oh, pokok mboten purun. Wong kita sedaya awak dhewe kabeh niki lak wis pasti dadi jenazah kabeh to. Jenengan lak wis pasti mati to. Jenengan pasti mati. Jenengan nggih pasti mati. Jenengan nggih pasti mati. Kula kari-kari. Sedoyo ke pasti mati, tidak bisa dipungkiri, semua pasti akan kembali dadi wong mati kabeh, semua pasti akan kembali. Maksudnya napa Bu, awak dhewe nanggone donya niki namung tumut mampir. Halo. Cuman tumut mampir mawon, kabeh iki pasti mati. Leres nggih? Apa maneh sing lemu-lemu iku tambah cepet matine. Lemu, kuru, mesti mati. Tapi bagaimana caranya kita mati tapi tetap ninggal keapian? Awak dhewe mati tapi pahalae gak mati-mati. Awak dhewe sedo pun mati pun gak ngelakoni ibadah tapi tetap oleh pahala ibadah. Halo. Jenengan niki rencana pengajian sampai jam piro? Boten-boten, ayo jawab sing serius. Jenengan ngaji sampai jam pinten? Oh, subuh. Sampai subuh. Ya udah, jenengan anteng di sini sampai subuh ya. Ya? Ya, ya udah aku pulang.
Bagaimana caranya kita sudah mati tapi pahalanya tidak mati-mati? Maksudnya bagaimana? Saya seringkali menggambarkan hidup itu seperti dompet. Umur niku koyo dompet. Dompet niku ono dompet sing gede, dawa, tapi gak ono isine. Ono dompet niku cilik tapi isine akeh. Ono dompet niku gede larang tapi gak ono isine. Kira-kira nek jenengan dikongkon mele dompet gede tapi gak ono isine, napa cilik tapi isine akeh? Cilik tapi isine akeh. Niku kaya umur. Umur niku wonten sing umure dawa. Ono sing umure endhek. Ono wong niku umure endhek tapi dilakukan untuk melakukan kemanfaatan. Hidupnya diwakafkan untuk agama. Hidupnya di pangapunten, jangan jalan dulu sebelum kula komando nggih. Mangke sedaya mboten fokus teng kula, Bapak. Bapak panitia. Halo, apakah kau tidak paham dengan perkataanku? Nggih, monggo ditarik riyen mawon. Nggih, sabar nggih. Nggih, nggih. Ngentosi kula komando mawon. Iya, kula wau sampun sanjang. Nggih, monggo. Ditarik mawon riyen. Ditarik mawon. Niku. Tetep jalan niku. Mangke mboten wonten sing ningali kula niku. Nggih, monggo. Mandek riyen mawon. Wau kula sampun sanjang temani tiyang ngentosi komando. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo fokus teng ngene kula sedaya riyen nggih. Jadi umur niku seperti dompet. Wonten dompet niku gede, tapi mboten wonten isine. Ana dompet niku cilik, tapi isine akeh. Wonten tiyang niku umure endek, tapi gak patek. Wonten tiyang umure endek, tapi hidupnya digunakan untuk melakukan kemanfaatan. Tapi hidupnya digunakan untuk melakukan kebaikan. Bahkan seluruh kehidupannya diwakafkan untuk agama. Niku jenenge umur sing barokah. Barokah. Wonten tiyang niku umure dawa. Umurnya panjang tapi gak manfaat. Gak lapo-lapo. Gak manfaat opo? Apa? Ya gak ndongakno sapa? Sapa malah ngentekno apa? Apa? Kal mayit tajri alas taro kaya dene mayit sing mlaku nang gone ndukure bumi. Ora lapo-lapo nang gone donya, tapi penggaweane ngerepotno. Nek temen iki basane tok napa ae? Otok. Nang donya penggaweane ngerepotno. Pangapunten, nek jenengan nanggone dunya kok rumangsa ngerepotno wong liya, minimal ada satu yang jenengan lakukan. Napa? Dungakno wong liya. Pun ngerepotno gak dungakno. Karena apa? Takdir orang niku masing-masing nggih, Bu, nggih. Wonten tiyang niku diparingi sakit, mboten saged lapo-lapo, tapi lisane pegaweane dungakno wong liya. Mugi-mugi sampean sehat, mugi-mugi sampean kabeh dikei rezekine akeh. Lidahnya digunakan untuk berzikir, berarti niku uripe manfaat. Do you understand? Oh, gaya nggih, heeh. Wong kene pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Oh, nggih. Masya Allah. Hebat. Do you understand? Yes. Jajal. Bahasa Inggrisnya WT gedang napa? Oh, getebok. Oh, nggih. Bahasa Inggrisnya WT gedang, getebok. Nek kelapa muda. Oh, degan. Oh, ya degan. Nek tiba. Ya sakarep. Intinya umur itu seperti dompet. Maka manfaatkan umur sebisa mungkin, sebisa mungkin ngisi dompete, ngisi ibadahe saake-ake pompong je urip. Nggih, Bu, nggih. Halah umur kula jenengan lho, Bu, pinten sih? Pangapunten Kanjeng Nabi niku umurnya diambil ketika beliau usia 63 tahun. Nek tenggene mriki ana wong usiae 62 lebih
11 bulan lebih 3 minggu berarti umure kari ya gak sak minggu dikurangi dino iki. Berarti kari 6 dino. Entenono. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sedoyo ingkang hadir niki paringi umure dawa kabeh. Liyane kabeh mati sampe nore pijen. Yang terpenting adalah bagaimana hidup dijadikan untuk manfaat. Ngoten nggih, Bu, nggih? Lah yo napa carane ben jenengan pun sedo, jenengan pun mati tapi pahalae gak mati-mati. Carane pripun? Ada 3 cara. Napa niku pahala sing gak mati-mati meskipun jenengan sudah mati? Yang pertama, ilmu yang bermanfaat. Jenengan ngajar tenggene TPQ. Tenggene mriki wonten TPQ mboten? SPP-ne piro? Ono sing rong polo, ono sing gratis. Tenggene mriki ono TPQ gratis. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billahil alil adzim. Afdhalud dzikri fa lam annahu. Sampeyan kira aku mayit terus ditahlili ngono. Di sini ada TPQ SPP-ne gratis. Ya Allah, Bu, pangapunten. Guru TPQ niku sakno lho, Bu. Sarunge sampe melindingi lho. Guru TPQ niku ngajar ngadepi la realita alit niku soro napa mare-are cilik-cilik e akeh. Sebutlah misale SPP-ne 15.000. 15.000 bagi 30 hari, berarti sehari ketemu. Bu, ya Allah, biasane nek masalah duit pinter. Ayo, 15.000 dibagi 30 hari, satu hari ketemu 500 repes, jenengan nek ana wong ngamen dikei piro? 1.000. Tambah ana sing muni prei. Kok iso iku lho? Dadi sak niki gajine wong amin luwih gedhe daripada guru ngaji. Coba jenengan yang pengertian. Misale ngajine gratis, jenengan mengerti, oh hari raya tak tukokno beras sak ton. Ben anake diparingi soli so. Itu yang pertama, ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, ada pahala yang tidak mati-mati meskipun kita sudah mati. Napa niku? Sedekah jariah. Napa, Bu? Mas, ojo celomet. Nggih, pangapunten nggih, kula butuh konsentrasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, sedekah jariah. Sedekah jariah yang jenengan keluarkan untuk bersedekah, jenengan mati, pahala sedekah tetap berjalan. Jenengan sedekah infak nang nggone teng mriki wonten kotak infake mboten? Biasane nek nang kotak infak jenengan ngisi piro? Hah? 5.000. Hah, gak percaya aku, gak percaya. Gak, kadang ya ana sing ngisi dhuwit 1.000, dhuwite lecek pisan. Dhuwite cilik mergo napa? Tradisi yang terbangun, tradisi yang kita bangun adalah pangapunten jenengan ngisi kotak infak, ana kotak infak nang nggone masjid, jawe lanak enak, ayo golekno dhuwit cilik. Ayo, nggih napa mboten? Dolekno dhuwit cilik. Dhuwit ricik-ricik. Ayo, nggih napa mboten? Padahal yang seharusnya kita bangun ketika wonten kotak infak diisi dengan uang besar. Uang besar niku sebaik-baiknya mboten uang besar. Sebaik-baiknya uang itu berapa? Uang yang paling besar yang ada di dompet. Misal, nang jero dompet sing paling gede ana dhuwit 5.000, berarti sebaik-baiknya adalah 5.000. Paham nggih? Nek nang dompet paling gede 50.000, berarti sebaik-baiknya uang adalah 50.000. Nek nang jero dompet paling gede ana 100.000, berarti sebaik-baiknya uang adalah 100.000. Do you understand? Giliran sok dakoe. Yes.
Mantun ngeten, wonten kota infak berjalan, kula iringi kali solawatan, kula suwon ngisi dengan sebaik-baiknya uang nge. Sebaik-baiknya uang adalah sapa muni sak ikhlase. Aku bisa membaca hatimu, nang atimu sing penting ikhlas. Bu, sedekah iku ikhlas gak penting. Sedekah ikhlas gak penting. Sing penting akeh. Tabaleni malih, sedekah ikhlas gak penting, sing penting semerap akeh. Akeh niku kathah. Kathah niku banyak, ngoten nggih? Loh, mboten napa-napa, Mas yo gak ikhlas, mboten napa-napa. Sodako gak ikhlas, gak po-po. Sing penting. Awas lho yo, praktekno lho yo. Awas ate ngisi duit 1000. Monggo, kotak infak pundi ingkang pegang? Nah, jenengan lihat petugas yang pegang kotak infak, Bapak minta tolong kotak infak jangan dilepas ya. Jangan dilepas koyo mau sampean cekel. Sampean sing jalan paringi dalan nggih. Jenengan sing jalan jangan dilepas dan dilihat kalau ada ibu-ibu yang gelangnya banyak ngisi cuma 2000 minta lagi. Gelangnya akeh kok ngisi mok 2000. Ayo disiap nih sedoyo duite. Nggih tak deloke mari iki. Ngisi piro atik ngisi 1000 nak kon ngisi maneh. Mriki, mriki Bapak, mriki riyen. Nah, jangan dilepas nggih. Kotak infak dipegang sambil dilihat. Oh, lha apa nyopot gelange dhewe-dhewe iku? Monggo diisi. Pangapunten yang di nggih, monggo, monggo. Gak apa-apa. Niki pangapunten siang di atas panggung niki sinten? Engkang kudungan panitia. Oh, sanes. Oh, bulu rai sampean ten katae. Mboten. Oh, ibu-ibu PKK. Oh, niki kudung seragam PKK. Oh, pun lunas dereng. Oh, sampun. Ah, kene kene, kene kerduse, kene ndukur. Jangan harap kau bisa lepas dariku. Isi kabeh. Sik, tak delok sebelah kene ngisi piro. Tingali, tingali. Oh, nggih, nggih, nggih. Ya lotong lah 5000. Ya. Nggih, alhamdulillah, nggih. Iki kodhong ireng iki gorong kodhong ireng. Oh, awas sate ana sing isi 1000. Ah, nggih. Masyaallah, nggih. Ndi tak deloki sebelah kono. Iki sing gelange dicopoti ku mau ya? Monggo. Oh nggih, alhamdulillah. Dudukno riyen, Bu, kate mlebu. Ah ya, ya. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Monggo, nggih. Nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Iki sebelah kene sampun dereng. Oh, dereng masyaallah jujur berarti. Kadang wonten soale sing dorong ngisi tapi muni sampun. Monggo. Ha, nggih. Seluku, seluku patok, patok ela elo siromo menyang Solo leh oleh payung multo. Ayo ngisi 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 tak deloki kok kene. Ah, awas ngisi 1000. Oh, ngisi 50. Masya Allah, sing ngisi 50.000 tak dungakno bojone ganteng. Jare mak-mak wis de bojo. Seluku, seluku patok, patok Romo menyang Solo leh oleh payung muta majentet
aku melihat ambu-ambu anak wong isi sewu. Monggo ditambahi tak neni. Wong mati ora obah yen obah. Yen urip sergap ibadah selawatan yo Allahumma salli wa sallim ala na Muhammadin ada dama fi ilmillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ada dama fi ilmillah. Delok ae atik ngisi 1000. Wong kerudunge wis lunas ngono kok. Bulurah kari-kari ae kok tak jaluki akeh. Sak dompet-dompete. Oh alhamdulillah banser ketemut nggih. Duit topo. Hah, gak bawa dompet, bu, gak bawa dompet. Nyele penggere. Nyele, mengko disauri nyampe omah. Nah, ayo jenengan. Oh, sampun. Nggih, mereka. Nggih. Oh, sampun. Di sampun. Aja mbujuki. Duit to. Oh jatuh. Ya Allah. On, sekarang waktunya bulurahmu iki. Bu, jenengan jangan salah sangka, sedekah itu memang harus diperlihatkan, biar apa? Biar ditiru, biar menjadi kebiasaan. Leres nggih? Selama tidak ada unsur nominal memaksa, kula wau maksa, tapi gak ono nominal sing tak maksa. Kula ngomong duit topo 2000 karena ono duit sing gede liyane. Tapi nek jenengan gadane 2000, jenengan mung duit 2000, jenengan isino kotak infak pisan, berarti jenengan menyerahkan seluruh uang jenengan. Mugi-mugi diganti amal pahala ingkang kathah. Tapi sodako memang harus dipertontonkan, biar apa? Biar ditiru tradisi sodako, biar dirubah sodako iku ojo gawe duit sing paling cilik, sodako nek isok gawe duit sing paling gede. Ngoten nggih Bu nggih? Dadi jenengan jangan salah sangka menawi kula kados ngeten, pokoknya sodako mergo nek mboten dingono-no jenengan ngisi mok 500. Ayo nggih napa mboten? Ora apa-apa, sakniki gak ikhlas, gak apa-apa. Mboten napa-napa, wong sedekah ikhlas gak penting, sing penting. Oke. Yo. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duit akeh. Prasake duwe akeh. Amin. Kanggo sangu lunga kaji barokah Kanjeng Nabi.
Muga sing durung ndang rapi. Muga sing wayahe rapi ndang rap. Lah kok ndoding kula? Apa? Apa ndoding aku? Mugia kula ndang rapi. Mugia sing enom ndang rapi. Sing tuwa ndang cepet. Allahumma wasallim ala sayyidina Muhammadin ala nama fi ilmillah. Allahumma wasallim ala sayyidina Muhammadin ala nama fi ilmillah. Anta imatan bidawami mulkin lahi. Salatan ta imatan bidawami mulkin lahi. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Yo nang kene iki aku selawatan. Selawatan jenengan mau ngowo tok. Lanjut mboten? Asik kuat. Mugi-mugi sing ngisi sedekah akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisine mok 2000 tak dungakno mlebu swarga tapi Kak, ngintip tok nang jendela. Mugi-mugi mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Yang pertama, pahala yang tidak akan mati, ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, pahala yang tidak akan berhenti, nopo? Sedekah jariyah. Pangapunten Bu, contoh kecil mawon, jenengan ngisi kotak infak 5000. Duit 5000 niki wau digunakan untuk melakukan kebaikan. Contoh, digawe enggak bangun masjid, digawe bangun musola, digawe arek-arek TPQ. Masjid dinggoni wong sembayang, ganjarane wong sing sembayang nama masjid ngalir dateng kula panjenengan teng kuburan. Amin Allahumma. Mangkane Bu, kenapa pangapunten menungso ketika dia sudah meninggal, dia selalu minta waktu sebentar saja. Dia minta diberi waktu kesempatan sithik wae damel napa ben iso sedekah. Mergo pahala sedekah itu tidak akan berhenti. Napa male masjid digawe sembayang. Kula yakin masjid tenggane mriki jamaahe kathah nggih. Nggih, masyaallah. Nek jamaah to mriki nggih sampe luber-luber menjaba-menjaba ngeten iki. Masyaallah. Nggih nggih. Jamaah nggih sampe medal-medal dalan-dalan ngoten niku. Dadi sampe metu-metu jamaah ngoten nggih. Gak ana sing nang jero blas. Tiang Islam sakniki niku pinter-pinter, Bu. Wong Islam sakniki niku pinter-pinter. Nek bangun masjid gede-gede, poh, damel desain interior. Nek bangun masjid gede tapi gak ana jamaah. Ayo, nggih napa mboten? Masjid niku ketok rame nek pas teraweh tok. Teraweh hari pertama, jalan ditutup. Ada teraweh, Masya Allah. Teraweh hari ke-25, jamaah entek. Pindah nanggone pasar. Pindah nanggone mall. Apa maneka tiriyoyo, ake diskonan. Mbok. Ono sing ribet tuku klambi. Ono sing ribet tuku skincare, ono sing ribet tuku wedak gawe riyo. Ora melu poso kok melu riyo. Mugi-mugi sedoyo pinaringan sergap ibadah kabeh. Amin Allahumma. Termasuk masjid niki kudu diramekno nggih Bu nggih. Masjid niki kudu diramekno, musala-musala kudu diramekno. Pokoke nek ono masjid aja sampai jamaahe sepi. Mergo wong Islam niku kadang-kadang masjidnya gede, jamaahe mok telu, siji,
kopok, siji budek, siji pekon. Jamaah isine wong tuwek, tuwek. Sing ngenom iki lho nang ndi? Jajal. Ada dua macam adzan. Adzan yang pertama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku adzan pertama. Adzan kedua. Allahu Akbar. Allah Akbar. Tenggene mriki adzan pertama napa kedua? Jujur. Ya Allah, Bu, sakniki lo jamaah sepi, tambah suwe tambah sepi, gak ono jamaah masjid kuwe gede-gede ora ono jamaah. Jenengan kangen mboten jaman-jaman biyen? Ya Allah, jaman biyen lo nggih, wayahe magrib-magrib ngoten niku arek-arek wis dikongkon mlebu kabeh. Ayo ayo mantuk-mantuk aja dolen, sing lanang jamaah ngoten nggih, Bu nggih. Ayo sing lanang jamaah, sing wedok salat ning omah maca Al-Qur'an, sing haid maca dibak, sing em maca dibak, sing lanang-lanang jamaah tadarusan nang kene masjid. Biyen niku kados ngoten, mari adzan pujian Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa. Kangen mboten? Kangen. Jaman biyen kata niku nggih, Bu, nggih. Mari ngono musala sitoke nyaut. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa mau. Kangen mboten? Kangen. Mari ngono musala sitoke nyauti rodok tuwe. Astagfirullah Rabbal Barok. Bu, jaman biyen niku ya Allah senenge nek kerungu wong pujian. Pujian kados ngeten niku tidak akan jenengan temukan nang nggone luar negeri. Gak kira jenengan ketemu pujian koyo ngene. Tenggene Mekah, tenggene Madinah, Maria dan gak ono pujian. Yo mung nang Indonesia tok, nang Jawa tok. Itu apa? Akulturasi budaya niku pangapunten, metode dakwahnya para wali, mari adzan ambek ngenteni jamaahe kale puji. Pujian. Sakniki ya Allah sing pujian nganti pegel, nganti lambene meniren Pak Tarom. Jamaahe gak ono sing dugi. Ono sing pujian Sunan Muria Raden Umar, Umar bin Khattab. Iya apa? Mergo napa? Mergo jamaah e gak teko te. Makane jenengan ayo diramekno masjid. Ngoten nggih, Bu, nggih. Mugi-mugi ingkang hadir tenggene mriki sedoyo diparingi rajin ibadah. Diparingi semangat. Pangapunten. Beda desa itu memang beda tradisi. Leres nggih, Bu, nggih. Pujian saja nanggone daerah kene ambek daerah kono niku beda. Ana sing pujiane model ngene, ana sing pujiane model ngono. Karena apa? Nek jare wong Jawa, seje desa mawa cara. Oh, gak tahu ya, ya wong Madura sih. Dadi ngene, beda desanya, beda tradisinya. Paham nggih? Bedo desone, bedo tradisine. Nek kula pengajian teng pundi-pundi sampai luar pulau biasane. Biasane kula lewat dang jahe, biasane. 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 Tapi nek tenggene mriki pancen gak atek wedang jahe ngoten niku nggih? Oh, ya wis pokoke banyu putih ambek degan ngono iku nggih? Oh, ya wis. Loh, mboten kula enggak minta wedang jahe, mboten nyuwun. Cuman biasane. Kak gak njaluk. Allahumma sholli ala Muhammad. Biasane. Mboten nyuwun kula mboten. Pun matur nuwun, mboten usah repot-repot. Mboten usah repot-repot gawe nang wedang jahe, gak usah. Allahumma sholli ala Muhammad.
panitia mboten usah bingung, kula mboten nyuwun wedang jahe, cuman biar yang pertama pahal siap-siap kak nyuwun aku kak jaluk yang pertama pahala yang tidak akan jahe pahala yang tidak akan terputus pahalanya, amalnya tidak akan terputus, napa niku? Ilmu yang bermanfaat, sedekah jariah. Sing terakhir, sing paling telu, sing paling telu, sing paling ngene iki gak fokus mergo gak ono wedang jahe niku lho. Sing nomor telu, sing paling terakhir, napa niku? Apa pahala yang tidak akan terputus? Dungane anak sing solihah. Jenengan gadah yugo, duwe anak solihah. Seneng napa mboten? Duwe anak isok maca Al-Qur'an, seneng napa mboten? Jenengan wayahe naza, tahu naza ya? Naza itu sakaratul maut. Naza niku sakaratul maut, badhe meninggal, nafas mau keluar. Nafas sudah mau keluar, anak isok maca Al-Qur'an. Seneng napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim jaene gak teko-teko anak iso maca Al-Qur'an seneng napa mboten? Poh, masya Allah, seneng hati sebagai orang tua. Ya Allah, nafasku mau kau ambil, anakku baca Al-Quran. Ya Allah, drodok atine. Langsung mantun ngoten, bu, pangapunten, anak isok maca Al-Quran. Adem, ayem atine wong tua. Gena pembatan? Jenengan wayahe nazak, nafas sudah di ujung. Nyawa mau keluar, anak gak isok maca Al-Quran. Ayo, ibumu wacana Al-Quran. Gak iso. Aku gak iso maca Al-Qur'an. YouTube. Dibuka no YouTube, dadak metu iklane Shopee. Ke jajal. Menang sedoyo, kula tes. Ayo adik-adik, Shopee COD. Astagfirullahaladzim. Are-are iki lho. Malah pinter-pinter lagu kados ngoten. Tapi nggih mboten napa-napa sing penting iso maca Al-Qur'an. Dibukakno YouTube ana iklan Shopee COD, mari ngono Shopee iklane wis mari dibukakno pok niate buka murotal dadak keliru metek lagu India. Tuhi tum tuhi caya. Tuhi apa na beraya arek kucena janume pasahi tenahe janum tuci merah bedi ketahe he astagfirullahaladzim kok iso pinter kabeh lho he jajal iki jamaah apa sih sakjane tuci merah bedi ketahe saja desar juga tahe bu mangke mantuk nang oma ditakoni karo tonggone mau pengajian oleh apa? Ya rame ya keru Allahumma sholli ala Muhammad mugi-mugi sedoyo pinaringan anak-anake sholih-sholih kabeh. Karena apa bu? Tantangan semakin berat. Saniki sampun tahun 2023. Oh, saya urip berarti. Saniki sampun tahun 2024. Zaman sudah berubah, tantangan semakin berat. Leres nggih, Bu, nggih? Arek zaman saiki gak kaya arek zaman biyen. Arek zaman biyen niku masyaallah pintere, gak patek pinter, tapi rata-rata padha duwe akhlak kabeh. Leres nggih? Ya Allah, akhlake arek zaman biyen niku apik.
dirabikno karo wong tuane. Ayo nak, awakmu rabi karo iko, nggih mak. Awakmu rabi karo iko nak, nggih mak. Awakmu rabi karo iko nak, nggih mak. Arek sakniki. Ayo nduk, awakmu rabi karo iko. Mak. Ya Allah nduk, iku arek e apik nduk, saleh, pegaweane jamaah nang ngene masjid, kerjane yo mapan. Wis tala arek iku apik yo wis emake rabi yo karo arek iku. Arek sakniki lho akhlake koyo ngono. Laris sakniki pinter-pinter tapi akeh sing gak duwe. Ah. Uang niku pangapunten Bu, nek akhlake apik karo wong tuane gak kira nyentak. Gak kira pakai nada tinggi, gak kira ngamuk-ngamuk mergo dek nek eling mergo dosa nek sampai ngomong di atas nadanya orang tua. Ngoten nggih Bu nggih? Oh, tak kira wetang jahe ku mau. Tibake wong jokok sandal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, jenengan ampun salah paham nggih? Jangan salah paham, kula mboten nyuwun. Cuman biar Allahumma sholli ala Muhammad. Sabar. Monggo sedoyo mari kita ciptakan lingkungan sing apik ben diparingi putra-putri ingkang sholih salihah. Bu, pangapunten jenengan sebagai orang tua harus punya prinsip regenerasi. Tak baleni malih, harus punya prinsip regenerasi itu apa? Pengen keturunannya lebih baik, lebih baik, lebih baik. Kulo yakin sing hadir nang gone kene gak ono wong tua sing kepengin anake luweh elek timbang wong tuane. Leres nggih Bu nggih? Gak ono wong tua mikir, "Nak, awakmu menenek gede kudu dadi maling koyok bapak." Gak ono. Wong tua pasti kepengin, "Nak, sampean meneh sing pinter ojo koyok bapak. Sampean meneh kudu luwe pinter, sampean meneh kudu luwe sukses." Jae. Sampean meneh kudu sampean meneh kudu luwe hebat. Sampean meneh kudu luwe sukses tinimbang bapak. Semua orang tua pengen anake luwe apik timbang wong tuane. Leres nggih Bu nggih? Maka orang tua harus punya prinsip regenerasi, bukan hanya reproduksi. Kewan niku prinsipe namung reproduksi mawon. Napa prinsipnya? Meteng mana? Meteng, meteng, meteng. Maka nenek onok wedang jahe. Mizon. Oh ya wis gak apa-apa nggih, mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa. Padha ae mizon ampek jahe, padha-padha. Iya, padha-padha minuman. Jahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten pun, mboten usah repot-repot. Saken Bu, jarno, jahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Hewan niku prinsipnya namung reproduksi mawon. Napa niku nggih meteng nggih manak pun dia tidak memikirkan anak kudu duwe pendidikan koyo ngene. Anak kudu pinter ilmu agama. Makane nek ana wong tuwa sing dipikirno kok mek manak meteng manak meteng manak pun ngoten tok berarti padha koyo kewan. Jenengan berani punya anak, berani memberikan pendidikan terbaik. Ya Allah itu sampai muncrat kabeh ngene iki mergo gak ana wedang jahe nek. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau orang tua sudah berani pangapunten, anaknya harus punya pendidikan, mendapatkan pendidikan sing apik. Ngoten nggih Bu nggih? Minimal iso maca Al-Qur, minimal saged maca Al-Qur. Lho Bu, apakah bacaan Al-Qur'an saja sudah cukup dereng? Napa Al-Qur'an mawon sampun cukup dereng?
saya sering mengilustrasikan itu seperti wedang jahe, contoh. Contoh, ini kan gak ada wedang jahenya. Ya anggap saja yang saya pegang ini wedang jahe. Contoh, ini adalah wedang jahe. Wedang jahe agar menjadi racikan yang pas. Niki kan wedang jahe nggih ceritane, ceritane. Dia harus ada jahe, harus ada gula, harus ada air. Leres nggih? Ayo aku ini serius iki. Ketika dia kepengen jadi racikan jahe yang pas, kudu ana jahe, kudu ana banyu, kudu ana gula. Nek gak ana gulane, gak ana banyu putene, niku jenenge namung jahe. Nek gak ana jahene, gak ana gulane, jenenge banyu putih. Apa maneh gak ana wedang jahene? Matur nuwun, matur nuwun. Masya Allah repot mawon. Sing gawe jahe dendam ambek aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena ada wedang jahenya, maka kak, sapa sing kate ngombe? Ngomong agar bisa menjadi racikan wedang jahe yang pas, dia harus ada jahe, ada air putih, ada gula. Leres nggih? Gak ono jahene, gak ono gulane, berarti jenenge banyu. Gak ono banyu putene, gak ono gulane, berarti jenenge namung. Gak ono jahe ne, gak ono banyu potene, berarti jenenge gu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen anaknya sholi-sholihah, racikannya harus pas. Ada Al-Quran, ada fikih, ada tauhid. Leres nggih? Ono fikih, Al-Quran, Tauhid, napa malih? Akhlak. Do you understand? Enggak, aku lo mek watuk tok. Watuk gak oleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen anaknya sholi-sholiha, caranya gampang. Cara sing paling gampang, golek nih lingkungan sing apik. Lingkungan sing paling bagus, lingkungan sing bisa membentuk karakternya menjadi putra yang putra-putri sholi-sholiha. Contoh, TPQ, Madrasah Diniyah, syukur-syukur, pondok pesantren. Tak baleni malih, pondok pe. Wong sakniki kadang gampang ngeremehno arek pondok. Alah, arek pondok ki meneh paling ya gedene dadi apa? Paling ya kerjane ngajar, guru ngaji lho SPP negra. Napa napa? Oh, dikai lepek. Kayak apa iki? Kipas. Allahumma sholli ala Muhammad. Lingkungan sing bagus niku nang di pondok pesantren. Gak iso mondokno anak TPQ. Gak iso TPQ Madrasah Diniyah. Wong kadang wong sakniki ngeremehne kok, Bu. Ngeremehne pripun? Alah, mondoki paling kerjane apa? Wong tuwa iki kadang gak patek bangga nek anake dadi santri. Jajal, jenengan luwih bangga pundi? Anake dadi camat apa dadi ustad? Bingung. Anakku iku, Masya Allah nek kerja gawe seragam. Gajine gede.
gak koyo iku arek pondok. Nyah lah nek cak pondokane paling dadi ustaz. Bayarane gratis. Na'udzubillahi min. Makanya sedoyo ayo putra-putrine dididik dadi putra-putra sing saleh-salihah, dicarilah lingkungan yang bagus. Lingkungan yang bagus itu bagaimana? Yang kesehariannya ada nilai-nilai islaminya. Contoh, arek-arek sing diringekno setiap hari adalah lagu-lagu islami. Saniki arek-arek cilik kadang cuwili-cilik, gorong cukup umur, tapi yang dilantunkan lagu-lagu cinta. Lagu-lagu cinta-cintaan. Ngomong astagfirullahaladzim. Sing apik lagu-lagu siiran-siiran Jawa. Nek pancen seneng kali lagu Jawa mboten apa-apa, tapi yang ada nilai Islamnya. Contoh. Alamate soleh. Wis. Lagune saen apa mboten? Ono maneh. Suluku batoke. Wis. Ono maneh? Kanjeng Nabi Muhammad lahir ke. Lagune sae napa mboten? Berarti pancen tenggene mriki lingkungane api. Ono maneh? Sunan Gresik Maulana Malik. Sunan Ampel. Sunan Muhammad. Oh, berarti pancen nang kene lingkungane api. Tepuk tangan. Masya Allah. Nggih, coba. Saiki adik-adik yang merasa umurnya 25 tahun ke bawah kabeh meneng nggih. Nah, saiki ganti mak-makne. Ayo, Mak. Ayo. Ayo, Sunan Gresik Maulana. Adik meneng, ayo Mae, ayo. Sunan Ampel Den Rahmat Sunan Giri Muhammad. Masya Allah. Sunan Bonang Namaktub Sunan Derajat. Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jati dan Hidayatullah. Ya, gak popo. Pancene umur gak iso mbujuki. Pirengaken lagune. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel. Op, sik Mas. Bu, jenengan Mas yo gak apal. Tumut mawon mboten napa-napa. Gak apa-apa. Pahalae padha ae, ngoten nggih? Melu, meskipun Sunan. Gak apa-apa, tumut mawon nggih. Mugi-mugi sing tumut tak dungakne rezekine lancar. Ayo, Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Maktub Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Selamat ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi Arsyad Wanturaji Atatayyaji Ratal Alami Ya Uhayyal Juy Wal-Karami Diwal Karami ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi Arsyad Wanturaji Atatayyaji Ratal Alami ya Uhayyal Juy Wal-Karami Diwal Karami.
gede toleransi nih Sunan Gunung Jati politike. Ayo pada sabar. Sik, ojo diewangi gawe mic. Aku tak nguruki wong-wong mambu lemah iki. Ayo. Bu, kalau kulo seneng kali seseorang, biasanya tak ilono. Makanya kulo nek ngilokno jenengan, niku berarti kulo seneng kali jenengan. Makanya poro wong mambu lemah. Wau kan gak apal, mau kan gak apal. Niki pasti apal, liriknya mau ngene tok. Iling saklawase, ngoten nggih? Dadi mangke kulo komando, ayo podo. Ngoten nggih? Mangke ngoten nggih? Ha ayo saniki sedoyo yang ngangkat tangane kabeh. Ayo kabeh. Yo, sholawat ala Nabi Muhammad. Muga-muga sing ngangkat tangan lawan ali. Diwataraji abadayaji rotal alami Abu Hailal Jud diwal karomi wal karomi ya Rasulullah salamun alaik. Diwataraji abadayaji rotal alami Abu Hailal Jud diwal karomi wal karomi. Nyanyi wis semangat mak elek salah mari nyanyi ngowo tok. Mugi-mugi ingkang semangat ngangkat tangan, tak dungakne paringi rezekine lancar. Sing gak melu ngangkat tangan, mau pas selawatan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Ya iya masa ngadeg. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Hurung! Oh dereng, dan saat ini jam piro emang? Sekarang jam berapa memangnya? Oh sekarang masih jam? Masih jam 8. Saat ini saya jam 8. Berarti ini lanjut nama badan? Kok marah-marah? Biasanya teman ini memang buyarnya jam piro sih? Jam 2, jenengan cukup jam 2 nggih? Sampai jam 2 nggih? Biasanya penceramah mriki nek ceramah nggih 5 jam ngoten niku. Enggak gopel lambenya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedoyo pasti kepengin putra-putrine sholih-sholihah. Leres nggih Bu nggih? Jenengan sedo, anak kok dadi anak sing apik, anak kok dadi anak sing manut, seneng napa mboten? Seneng. Jenengan sedo, saben riyoyo diparani kali putra-putrine, Al-Fatihah kagem ibu, Al-Fatihah kagem bapak, seneng napa mboten? Seneng. Anak-anake kok ternyata jenengan sedo, jadi begini Bu, konsepnya adalah orang tua nek kepengin anake apik, jenengan kudu apik nanggone wong tua. Dados ngeten, kemarin itu saya baru saja dapat data angket saking rencange kula kuliah. Dadi kula niku kuliah jurusan Fakultas Dakwah, jurusannya komunikasi. Tenggene Fakultas Dakwah itu ada jurusan yang namanya ngene le. Sok gelandotan kaya Inul Daratista. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula ngomong nopo rek? Bahas apa iku mau?
Mboten, kula niku salah fokus ana arek nang kene mulet-mulet iki lho. Kula nembe mawon angsal jahe dereng kula umbe. Kula nembe mawon angsal data angket saking rencange kula. Ternyata tenggene Fakultas Dakwah itu ada jurusan namine BKI, Bimbingan Konseling Islam. Bimbingan Konseling Islam niku napa? Orang-orang yang bagian mengatasi orang-orang yang punya gangguan kejiwaan. Boten. Aja-aja gawe bahasa kejiwaan terlalu kasar, sing halus, gangguan gila-gila. Boten, boten. Maksudnya niku nggih bagian koyok ngoten-ngoten ikulah, konseling-konseling. Jadi kula nembe mawon angsal hasil angket napa niku rata-rata orang anak orang tua yang melakukan kekerasan dalam rumah tangga KDRT. KDRT niku napa, Bu? Kekerasan dalam roto-roto wong tua sing melakukan KDRT adalah dia melakukan perlakuan KDRT karena melihat orang tuanya yang dulu juga melakukan itu. Karena bapaknya juga dulu juga melakukan itu, yang akhirnya anak indelok akhirnya melu nyontoh kelakuane wong tu wane. Jenengan pengen anak indungakno jenengan ketika sudah meninggal, sering-sering ajak nanggone makame tiang sepane jenengan. Tiang sepane jenengan tasik wonten apa sampun sedo? Sing tasik wonten dijak silaturahim, sing sampun mboten wonten dijak nanggone makame dungakno. Le, nduk, iki makame mbah. Didungakno mbah. Secara tidak langsung kita akan mengajari anak bahwa wong mati niku butuh donga. Dekne meneh eling, oh ibuku biyen niku penggaweane iku ndungakno wong tuane. Ibuku biyen niku penggaweane melu pengajian, tapi nang pengajian merem. Ora usah noleh. Kula nang ndukur panggung ini ketok kabeh. Sing merem-merem. Karena apa? Ngaji koyo ngene niku gak gampang, Bu. Ngaji di model kepiye mawon? Jenenge setan niku gak seneng. Ana setan niku jenenge setan bokong. Setan apa, Bu? Bokong. Setan bokong niku pripun? Longgone pindah-pindah, mereng nganan, mereng. Nah, niku jenenge setan bokong. Ana setan jenenge setan nangop. Setan nangop niku pripun? Setan nangop iku penggaweane angop ae. Apa maneh kula nang ndukur panggung ngene iki ketok kabeh sebelah kono. Apa maneh angop niku nular? Leres nggih? Kok sebelah kene? Sebelah kene, sebelah kene, sebelah kene. Gumbulan niku nulari. Tapi nek wonten tiang wayahe pengajian kok merem, aja diseneni. Nggih, Bu, nggih. Nek ana wong pengajian merem, iku berarti ilmune masuk ke dalam hati. Ngoten nggih, Bu, nggih. Nah, mugi-mugi sedoyo anak-anake saleh-saleha kabeh. Amin Allahumma. Cita-citane kabeh wong tuwa pengen anake pecalan mulya mulya donyane. Mboten seberapa lagu niku nggih? Oh mboten ya. Nek iki rungkat kelangan kowe sing paling tak sayang. Sini, Dok. Sini. Gak apa-apa, tak sangoni. Kamu tidak akan pulang dalam dengan tangan kosong. Tepuk tangan. Munggah. Kene. Ayo, nggih. Lanjutno koyo mau rungkat. Ente-entean. Kelangan kowe paling tak sayang. Siapa namamu? Nia. Nia.
lari mriki. Wonten mic malih mboten? Ada mic lagi lah enggak? Nek gak ono mic maneh nih agak sido tak sangoni. Hop, ah berarti ini agak kesana sayang. Oh sakit, sakit. Niki mboten napa-napa nggih? Mboten napa-napa nggih? Siapa namamu, Nduk? Nia. Nia, nama panjang? Nia Ramadhani Putri. Nia Ramadhani Putri. Oh, Nia Ramadhani Putri. Oh, Masya Allah. Dengge. Bojone Adi Bakri. Nia, kamu kelas berapa sayang? Kelas 5. Nah, berarti bisa baca surat pendek ya? Bisa, alhamdulillah. Kamu mau tak sangoni apa enggak? Jawab, jawab sing tegas, ayo. Mau. Mau. Nah, minta berapa? 500. Ayo, dijawab sing tegas, minta berapa? 100.000. Seratus ribu, cukup apa kurang? Hei, enggak ditakoi kok. Ayo, ayo, cukup apa kurang? Cukup. Cukup, karena kamu ngomong cukup, tak tambahi maneh. Nia, 200.000 cukup apa kurang? Cukup. Cukup. Nia Ramadhani, kamu pasti bisa baca surat-surat pendek ya. Tolong bacakan surat Al-Waqi'ah. Ayo. Gak apal. Ya bon, mboten apa-apa. Nia kenal kali kula mboten? Kenal sama saya mboten? Kenal. Dipakai mic-nya, kenal mboten? Kenal. Siapa? Ning Umi Laila. Gampang mawon, Nia. Kamu akan dapat ini dua pertanyaan. Pertanyaan pertama, di mana asal rumah saya? Surabaya. Tepuk tangan. Pertanyaan kedua, gampang saja. Kaping telu aseh. Ing pucah cile-cile uka marang sedulur kawe pecik. Kaya gak ono tenaga kang hebat. Ayo ayo sing bertenaga. Buka marang sedulur. Ayo ayo sing semangat Nia. Ayo ayo. Kaping telu asih. Ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kawe becik. Iya. Kaping papat ngamal. Ya udah, yang hafal aja, yang hafal lagu apa? Yang hafal selawatan apa? Sunan Gresik. Oh, Sunan Gresik. Ya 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 ya. Wali Songo nggih, berarti nggih. Ayo ayo. Wali Songo, Nia Ramadhani istri dari Adi Bakri. Ayo coba coba. Ayo ayo ayo. Sunan Gresik, ayo. Hah? Gak boleh kok berdiri kok maju. Ayo Sunan Gresik, ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Iya. Sunan Bonang Maulana Makdum. Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Syahid. Iya. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Jafar Sadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Nah, langsung oh. Langsung refe. Sunan Gresik. Sunan Gresik Kondang Al Mutakange. Sunan Ampel Fasafa Moni Moni. Sunan Giri Tembang Dolanane. Sunan Bonang musisi gamelane. Sunan Derajat Bebali Pitune. Sunan Kalijaga wayangane.
Sunan Muri yang ngemu tradisi nih, Sunan Kudus gede toleransi nih, Sunan Gunung Jati politike, ayo bodoh iling saklawase. Ya Rasulullah wassalamun alaikum. Tepuk tangan untuk Nia. Wes. Pun. Nia, Nia. Potong mboten. Mboten nek mboten gak usah, gak usah. Wes. Allahumma shalli ala Muhammad. Muka-muka Nia dadi putri ingkang sholihah. Termasuk jenengan putra-putrine sholih-sholihah kabeh. Amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya perbincangan saya dengan Nia, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Bersalah. Pengawasan mugi-mugi barokah manfaat. Ngoten nggih Bu nggih. Bang Apunten minta tolong jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Jangan berdiri dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai saat durungi ditutup doa, tak dongak no sandale hilang. Mugi-mugi sedoyo ingkang tumut hadir tenggene meriki putra putrine soleh soleh HKP. Niki sing dungo sinten? Sing doa kula. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma isya anta syafi wa afi anta muafi, la shifa illa shifauka shifaan la yuwadir sakuma wala alama, ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.